Niki Prasetyo sedulur bambunipun pring patil petuk tumpang sari. Badhe kula uji. Pengen nika apa dia dulur? Pengen. Badhe kula uji. Assalamualaikum, salam bismillah. Yang purba kang wasane bumi sakurpe langit, yang purba kang sejati. Sih le seneng sanjroning sama kang sanjroning ana sira yane kang jumeneng, sanjroning kang ana gandayane kang bening. Ning nang sangesane Gusti Allah. Kumbang wabah pola sang Gusti Allah. Bambu pring patil tumpang sari tak jaluk kesianmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharjana kawilujengan Gustipun ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Solawe kinanjar seger waras jasmaniah rohaniyahipun dolan batinipun, lan mugia dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugia manti angkat kamotan kamulyan jajar lan pangkatipun, lan mugia dipun tambahi rezeki kang kathah mlimpah ruah ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Prasetyo sedulur, niki dalu menika channel Solawe badhe nyuguhake atau nyajikaken nggih menika benda ingkang keramat, ingkang bertuah, ingkang mistis nggih menika bambu petuk tumpang sari. Saderenge dalem metek utawi gempil kamardikane panjenengan sawetara, dadi dalem badhe matur marak seba jumanten dan sami anggere badhe medharaken bambu petuk tumpang sari kanthi saernane penggalih. Dados Prasetyo sedulur, bambu petuk tumpang sari nggih kados mengaten nika wujud utawi bentukipun. Diwastani petuk niku niki petuk niki. Jadi biasa niki petuk niki. Iki petuk niki. Diwastani bambu pring petuk tumpang sari. Lah yen temu rose niku sing niki idepe niki teng dhuwur niki. Niki mboten temu rose namung petuk tumpang sari. Jadi Prasetyo sedulur kadah mangertos namine bambu patil petuk tumpang sari nggih kados mengaten nika. Wujud sejatinipun. Niki buntat. Buntat niku buntu. Buntu. Lah limpate niku bolong lan buntu, mari diwastani buntat. Niki buntu. Boten bolong, buntu. Dan iki diwastani pring patil petuk tumpang sari, manfaatnya ageng banget lho. Jadi niki biasanya tumpang sari niku idepe nika iki pepetuk.
namanya Tumpang Sari. Nah niki tepe niki jalur niki hasil niki pring patil petuk Tumpang Sari. Ledai tumpang napa tiba ndure niki Tumpang Sari. Hasil niki petuk niki kalih niki. Namanya petuk. Pring petuk nggih ngaten niki. Pring petuk Tumpang Sari. Lah petuk temu rose. Rose niku rose niki kali malik. Dan niki malik mriki. Idepe niki teng ngandhap sing dumreke teng dhuwur dadi malik. Namanya petuk temu rose. Nah niki mboten temu rose namung pring patil petuk Tumpang Sari. Dan niki Bos dulur manfaatipun pring petuk Tumpang Sari niki ageng banget. Nggih. Kangge kerejekian saged diwasane petuk niku napa petuk sejatine rasa. Jadi napa ingkang disejo ingkang dikarepke saged temeka dimasani petuk. Jadi tiang teng alam donya niku saya dipadosi napa nggih petuk. Dados kula panjenengan sami kepethuk bijang boten kepethuk. Jadi sakniki kepethuk bijang boten kepethuk. Namanya urip teng alam donya niku kepethuk boten kepethuk. Diarani kepethuk boten kepethuk iki napa? Sakniki gesang lan besok teng jaman kelanggengan boten wonten. Namanya boten pethuk. Sakniki sik gesang padha pethuke. Niku diwastani pring petuk. Dan niki diwasti Tumpang Sari. Sari niku rasa. Jadi sarine niku numpuk-numpuk, nundo-nundo. Dari Tumpang Sari, sari rasa. Jadi rasane niku tiyang gesang niku bangun rumah tangga niku saged rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Mami kepethuk tujuane badhe njabat utawi dagang petuk batine umpami menjabat petuk jabatan namanya kepethuk sejatine Tumpang Sari. Sarine kepethuk. Saged diraoske sari niku rasa. Nggih. Diwasa rasa. Lah niki yen buntat niku buntu. Jadi barang gaib niku saged mlebet. Jadi manfaatnya ageng kangge netralisir panggilan ingkang wingit ingkang gawat saged. Namanya buntat kangge tolak tenuh sampai kumodo sirep saged sirna. Jadi pring petuk patil menika manfaatnya ageng banget kami positif betul gadah teng dalem disimpen ingkang becik ingkang sae kangge kerejekian, kewibawaan, kerukunan, kangge kesebadan ya tujuanipun saged gul kanthi wilujeng. Dados manfaate pring patil petuk Tumpang Sari niku ageng banget. Jadi bos dulur niki sipate mboten pemilih sedaya tiyang saged sepenting diramut ingkang becik ingkang sae. Pak insyaallah menbeto energi kegiatanipun piyambak-piyambak. Amargi napa niki ciptaane Gusti Subhanahu wa taala saking alam, mboten damelane manungsa. Dadi pun wonten daya kegiatanipun. Jadi wonten daya kegiatanipun saking alamipun bambu patil petuk Tumpang Sari. Tumpang Sari niki temumpang niki, rose kalih niki, lah petuk-petuk niki kalih niki. Bahkan pring patil petuk Tumpang Sari. Terus sanggene kula medharaken pring petuk Tumpang Sari, kula cekapi semanten positif pedulur, papih wonten atur katane kula yang sae. Terus dulu saged komen teng kolom komen. Fa insyaallah dalem badhe damel konten ingkang becik ingkang sae wonten dinten sanesipun. Ana wijaya nanten lengi bumi karing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin.